Bunda Farah, Nok Lili sayang. Kanggo Bunda Zahra wong tulang kacang sedulur dewe. Celup kang kaji gaul esuk-esuk manggul pacul muter hidup tekan tanggung lireng centul mudut ngempul dodoke ngadepi gendut yang kelak gawa pedangan sudah Majalengka celana komprang nganggone coto makanan sudah Majalengka rupane mang wis janjian karo ranjane tanggul kali bengawan sing de Majalengka sing de buyut Jawa sing de buyut Jawa sing de buyut Jawa sing de buyut Jawa. Kalau Kang Idris, Nok Lili, Mama Riri, suwe-suwe curiga, gaji wadon nakoni nota, duit modal gongore, wong edan lurung, antok kanggo, wong edan lurung, wong edan lurung asik. Wong edan lurung, wong edan lurung. Paingan kacilan Mas Anwar, solot nili kipinian Mas Anwar, pinter nyogok Dumas Anwar, neng sawah aman jemenan Mas Anwar, Mas Anwar, Mas Anwar, Mas Anwar. Yang kelak gawa pedangan Mas Anwar selana komprang nganggone soto legenan rupane mang wis janjian karo ranjane tanggul kali bengawan wong edan lurung wong edan lurung sagian dinta kena kanggo Kang Idris sing de buyut Jawa sing de buyut Jawa sing de buyut Jawa wong edan lurung wong edan lurung suwe curiga ngaji wadon nakoni nota duit modal gongorea antok kanggo torok ranjang wong edan lurung paingan kacilana solot milik kipinian pinter nyogok ning pawongan ning sawah aman demenan yang kelak gawa pedangan selana komprang nganggone coto makanan rupane mang wis janjian karo ranjane tanggul kali bengawan kanggo wong edan lurung buat mamanya Riri Bunda Farah juga suwe-suwe curiga gaji wadon nakoni nota duit modal gongorea
cilok ning pawongan ning sawah aman jemenan keceluk kang kaji gaul esuk-esuk manggul pacul muter ngidul sekian tekan tanggul lireng jentul papan alit ngudut ngempul jodoke ngadepi gendul papan alit sing bongas nyengkelang gawa pedangan celana komprang nganggone ceton